Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'atha nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sadaqallahul adzim. Innahu huwas sami'ul basir. Pemirsa penikmat Malang TV, ibu bapak yang berada di depan, samping kanan, kiri, belakang saya adalah keluarga besar Dawan, Dompiong, Duren Utara. Kamu di Pak Jen, Duren Utara? Poncokusumo. Kabupaten Malang, alhamdulillah. Pengajian ini ramai karena dihadiri oleh Pak Lurah dan seluruh pejabat TNI Polri Sipil, para kiai ulama sedoyo hadir, alhamdulillah. Yang hadir dalu menika kula dongakno muga-muga mulih acara pengajian digerojok rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ojo sampai lali nyaur utang. Sing lara linu-linu tak dongakno asam aurate ilang. Amin. Sing loro weteng tak dongakno senepe ilang. Amin. Sing loro sirah ndas tak dongakno. Ndase ilang. Semoga-moga kabeh masyarakat Dawan, umumnya warga Malang Kota, Kabupaten Malang Raya seluruhnya senantiasa diselamatkan oleh Allah dunia sampai akhirat. Amin. Ya Robbal. Bulan Rabiul Awal adalah bulan yang penuh sejarah bagi kita umat Kalau kita cerita Rabiul Awal,
diingatkan dengan tiga kejadian penting. Nomor satu, Rabiul Awal adalah bulan lahirnya Nabi Muhammad. Nomor dua, bulan hijrahnya beliau Rasulullah. Yang nomor tiga adalah bulan wafatnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor satu, bulan kelahiran. Nabi kita Muhammad lahir wonten ing Mekah dinten Senin tanggal 12 tahun gajah. Asmane Siti Aminah engkang Rama, asmane Sayyid Abdullah. Ayo para kancah padha berjamaah salat, berjamaah salat nyembah maring Gusti Allah. Sarang-sarang mau salawat nggih. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nabi Muhammad lahir dino sen. Nunio. Dino sen. Tanggali tanggal roh. Wulani wulan Rabiul Awal. Wong Indonesia ngarani wulan mo. Ramane Nabi jenenge Sayyid Abdul. Ibu Nabi jenenge Siti Aminah. Lek cerita lahir kelahiran Nabi Muhammad lahir di dunia kabeh menungso lahir kados Kanjeng Nabi. Kita nggih. Mulai menungso lahir sampai menungso mati, menungso niku diparingi Allah nafsu jumlahi sekawan. Nomor siji nafsu ammarah. Napa? Nomor kali nafsu lawamah. Napa? Nomor tiga nafsu musyawalah. Napa? Musyawalah. Sing nomor sekawan nafsu mut. Nafsu mut. Sing banter. Nafsu mut. Mut. Mutan. Nafsu mutmainnah. Ya ila
Bagiak Allah. Hei nafsu mutmainnah, kembalilah kau kepadaku Allah, masuklah kau ke dalam surgaku Allah. Nafsu itu ada empat, yang ditimbali Allah suruh masuk surga cuma satu, yaitu nafsu mutmainnah saja. Nafsu mutmainnah niku nopo Pak Zen? Nafsu mutmainnah iku nafsu sing tenang, nafsu sing seneng kesaenan. Contohnya nopo Pak Zen? Contohnya contoh. Contohnya nafsu mutmainnah iku nafsu sing seneng sholat berjamaah. Munia. Nafsu sing seneng wiri. Nafsu sing seneng tahlil. Nafsu sing seneng sholawat. Nafsu sing seneng istighosah. Nafsu mutmainnah iku contohnya nafsu sing seneng soda. Nafsu sing seneng kerukun, kekompak. Nafsu sing seneng kebersama. Nafsu sing seneng kebersih. Niku contoh-contoh nafsu mutmainnah. Lek awake dhewe urip di donya duwe nafsu mutmainnah, benjang dino kiamat akan diundang Allah, disuruh masuk surga. Allahumma lene Allah sing ngundang mlebu swarga, jajani kerdusane, lungguwe kendaraane enak-enak. Kok ngoten basa? Soale Allah sing ngundang dijamin enak. Aja jajak Allah sing ngundang. Sing ngundang wong biasa mbek wong pangkat, ngoten mau tak diteni berkate wis siji. Kalau kayak contoh, borot apa borot? Ayo, contoh. Kulo tahu diundang ceramah di Sulawesi, ceramah di jajaran di depan TNI Polri Segarnisun Makassar. Sing ngundang kulo Jenderal Bintang Loro. Kulo Jenderal sing ngundang Surabaya Makassar, Makassar Surabaya PP dijemput ditumpak no pesawat. Alhamdulillah. Jenderal sing ngundang budal mulih dijemput tumpak no pesawat. Dom piong sing ngundang kongkon budal dhewe. Alhamdulillah. Iki sik gunung Allah sik kelongso. Contoh malih nggih. Kula tau diundang ceramah dinggene IDI, Ikatan Dokter-Dokter Indonesia. Rono dokter-dokter sing ngundang teko dok jebret langsung dikei mangan prasmanan. Al soto wal rawon, al sate wal kuleu, al daging wal ampalu, wal empu wal enak. Dokter-dokter sing ngundang teko dok langsung kei mangan. Duren Utara sing ngundang teko dok kalau apa-apa. Bungkuk lek manganin kok kate mule gak ro. Kira-kira manganin kok kate mule kira-kira. Tapi nek delok ampune kok gak ono. Niku contoh. Lek awake dhewe besok diundang Allah mlebu swarga, jangankan rokok, jangankan makanan rawon soto sate, jangankan mobil kendaraan pesawat, lebih hebat dari itu semua akan diberikan Allah kelak di surga. Allahumma.
supaya awake dhewe besok diundang Allah mlebu swarga. Ayo sekarang jadi orang dongyong, jadi wong dawan lor, mulai saiki niru Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir diberi nafsu, awake dhewe lahir kabeh dikei nafsu papat macam. Tapi bedane Nabi Muhammad mulai lahir sampai sedo, nafsu yang ditonjolkan adalah nafsu mutmainnah. Alangkah indahnya jika selesai acara pengajian, sisa-sisa umur kita, umur yang terukur, sisa nafas yang terbatas ini, kita isi dengan kegiatan nafsu mutmainnah kados Kanjeng Nabi. Insya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mutiara hati, insya Allah diberkati. Mutiara hati, insya Allah diberkati. When the Prophet Muhammad was still alive in the world, about 52 years old, Allah command to Prophet Muhammad to move to Hijrah from Makkah to Madinah. And then the Prophet Muhammad moving. The day of moving. The day of moving is Sunday. The date of moving is 12. The month of moving is Rabiul Awal. Ngertos napa mboten? Kula artekno. Betona Rasulullah Ali kira-kira umur 52 tahun. Nabi Muhammad orang etrim bali sarung ajunan Allah ipakun hijrah. Hijrah roh artinya pindah. Pindah dari kota Mekah dekat kota Madinah. Pindah Nabi ke dintor tepat mangkatan ke ada senin. Tangkel-tangkel duwiles. Bulan-bulan molot bulan Rabiul Awal mereka. Ini bahasa Inggris yang asli. Nabi Muhammad niku nate hijrah. Hijrah itu artinya pindah. Pindah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Berangkat hijrah niku tepat dinone dino sen. Tanggale tanggal roh. Wulane wulan Rabiul. Wong Indonesia ngarani bulan mul. Dadi bulan Rabiul Awal, bulan mulud semacam ini adalah bulan hijrah, bulan pindahnya Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Ayo masyarakat Duren Lor, masyarakat Dompyong saiki kabeh melok pindah. Yo pindah tempun di Pak Zen, pindah tempun ni. Ini maknya unik enak-enak ngon pindah. Oh ini enak-enak ngon pindah, pindah tempun ni. Pindah tempun ni. Pindai awai dewe, pindah minal madmumah ilal mahmudah. Dari tercela diganti terpuji. Sing elek-elek diganti sing saesa. Contohnya apa Pak Zen contoh? Contohnya sing biyen sadurunge pengajian dadi wong Dompyong sugih tapi met. Sugih tapi met. Saiki dirobah dadi wong Dompyong, dadi wong Durenor sugih tapi lo. Dadi wong Dompyong sugih tapi lo. Aja dadi wong Dompyong sugih tapi met. Wong sugi loman koncone akeh, pejabat seneng, rakyat seneng, wong tua be wong loman seneng, arek cili arek nom be wong loman seneng, wong loman koncone akeh disenengi wong, lek wong medit koncone mek luru, sinten pasien Mbak Ling ambek Cak Ram, koncone wong medit luru maling be rampok. Yes,
Wong Medhit iku mungsuhe akeh. Uwabe kabeh memungsuhi sampe-sampe kucing iku lho. Gak seneng mbek wong Medhit. Goreng iwak gering sreng-sreng-sreng ngono ditutup. Lawange dibuka titik kucing ngimingi langsung dibengkol ngulek-ulek. Kene ndase tegyes aduh. Ngeluh ndas kuloro mau ayu. Mau ayu ketemu koncone, apa-apa-apa aku dibengkol ngulek-ulek be wong sing Medhit iki. Lah lha apa? Wong Medhit iku mang goreng iwak gere pas aku lek kate kei ndase. Dodan aku dikei ulek-ulek. Koncone siji teko. Kon wis ngrasakno ulek, kon ngrasakno ndase gere dadak-dadakno. Kene aku ditutuk rek. Lah ndase gadhe kene ora dipangan dhewe mbek wong sing Medhit. Kucing telu ngomong erek padha-padha ndonga apa wong Medhit muga-muga kesel ten riye gere. Wong Medhit iku mungsuhe akeh, kucing gak seneng. Lek wong Loman koncone akeh, insa Allah hijrah dadi wong sing Medhit diganti sing lo. Sing biyen senengane goro alias gedak. Saiki dirobat dadi wong sing jujur. Hijrah ku sing elek ganti sing api. Sing biyen senengane jor-jor. Mune pamer-pamer. Panas-panas. Saiki dirobat dadi wong sing rukun. Terutama masyarakat Dawan. Masyarakat Dompyong. Duren Utara kabeh tak jalur sing ru. Mune tarik sing ru. Sing kom. Sing bersat. Podho NU-ne podho muslimate aja gelem diadu dom. Aja gelem dipecabel. Urip di kampung aja senane jor-jor. Pamer-pamer. Panas-panas. Saing-saing. Apa maneh urip katik senengane dodol omong. Semansem. Pencapeng. Plerak-pler. Peci-peci. Pecu-pecu. Ojo sing wis ya wis ngene iki. Wingine mari pilkades saiki wis mari wajar ana sing kalah ana sing menang. Ojo diterus-terusno ayo rukun maneh. Ngene iki? Iku jenenge demo. Kerasi demo. Saiki wis bali rukun kompak maneh. Ngene iki? Insya Allah. Lek di kampung si ono wong senani menfitnah adu domba rasan-rasan mecah belah kerukunan dodol omongan ngalur ngidul anjeni wong iman cangkem ibet atine bos sing banter labene rus labene jalur bisu sing banter biasai-biasai sing seneng dodol omongan iku wong lah lek wong wedok luwe nem ayo wis sing rukun awake dhewe rukun rukun nang sinten pasen rukun nomor siji tak jalur rukun ambek wong tuwa. Rukun nomor loro nang moro tuwa. Ayo api-api sing api nang wong tuwa. Biru aba'akum tapi rukum abna'ukum. Sing api rekon nang kene wong tuamu. Rekon saiki api sopan bi wong tuwa. Besok kon rapi duwe anak. Anakmu bakal api sopan nang kene awakmu. Tapi lekon saiki lama kurang ajar wani misui wani ngilokno wong tuwa ditenono besok kon rabi duwe anak utangmu bakal disaur ambek anakmu anakmu luwe kurang ajar wani misui awakmu wani ngusir awakmu wani gepuk gak ngereken gak gelem sedekah
persis sing kon lakoni saiki. Rungokno kupingmu arek nom-nom kabeh. Waduh, wong tua-tua sih jan muantuk-muantuk. Ringoten-ringoten kupinge jan gondong. Mari ngene sing ruku nambe moro. Kadang arek saiki arep mbek moro tuane. Tapi gak doyan arep mbek anake tapi gak doyan mbek moro tuane. Arek saiki arep mbek anake gak doyan mbek moro tuane kadang ora kata. Kadang ora kata. Sing budi tiyangi. Ayo rek sing api mbek wong tuwa. Sing api ambek moro man barro walidaihi tubalahu fasatallahu fi umrihi. Sopo sing api ambek wong tuwa, hormat nang wong tuwa, nang moro tuwa, dari nabi itulah anak yang sauntung-untungnya anak, sak bejo-bejone anak. Fasatallahu fi umrihi, arek-arek ngabekti hormat nang wong tuwa titenono cari ganjeng nabi, anak itu akan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Api mbek wong tuwa, api mbek moro tuwa. Terus mari ngono ya api ambek dulur. Dulur sak petarangan. Ayo sing rukun. Saking gedene fitnah, saking gedene omongan, saiki dulur iso dadi wong liya. Wong liya iso dadi. Nggih ta nggih. Apa maneh zaman akhir iki akeh dulur padha dulur gak rukun tukaran sebab rebutan warisan. Nggih ta nggih. Awake dhewe aja rebutan warisan. Lek iso usaha ninggal warisan insya Allah. Nggih dulur ayo tetep sing rukun. Wong dawuhan wong dom piye aja kate beda-bedakno sing api mbek tangga. Aja dumane tangga soge diundang tahlilan mari maghrib budal di sini. Tapi lek diundang wong melarat, josu budal, josu budal, josu budal. Apa? Ada pelurane apem. Aja beda-bedakno. Uang lek ne jan beda-bedakno ketara. Lek kate lunga kate ziarah nandi ngono masyaallah sing sugih-sugih sing ayu-ayu tumpak nang montor apik. Golongane Mbak Yeti, Mbak Yeni. Mbak Yeti, Mbak Yeni, Mbak Tuti, Mbak Heli, Mbak Weni, wah tumpak nang montor sing apik-apik. Api golongane Yusri, Yutun, Yujah, Yunem, tumpak no montor preke. Ojo ngono. Ambek tangga sing rukun sing api insa. Insa. La yaghillu li muslimin ayah jura akhahu fauqa thalathi layal. Gak dibenerno. Wong Islam gak nyopo mbek dulur mbek tanggane lebih dari 3 hari 3 malam. Lek ana wong gak nyopo mbek tangga 3 dina 3 bengi sujud kon sampe bathukmu gosong. Wiritana muter tasbih sampe tanganmu ngeder katise. Maca istighfar sampe lambemu ngunduk menir. Tapi lek kon gak nyopo mbek dulurmu, gak nyopo mbek tanggamu, amal ibadahmu semacam itu ditolak oleh Allah. Rungokno kupinge wong sing gak nyopo-nyopo iki. Wonten ndi ngene dawuhan wong sing gak nyopo mbek dulur mbek tangga? Wonten apa wonten? Terusno. Terusno kon gak nyopo mbek dulur mbek tanggamu bongko. Bongko lek mati diobong di ngene geni neraka. Naudzubillah min. Sing rukun mbek dulur mbek tangga. Rukun maneh ayo tak jaluk rukun ambek bu. Rukun ambek bu. Terutama wong wedok-wedok sampean tak jaluk rukun mbek wong lanang.
Dadi wong wedok aja mek pinterane toding-toding tok. Sabar-sabar aku, Mas. Sabar-sabar aku. Keteng-keteng aku kuat dadi bojomu. Keteng-keteng aku gak mati kaku. Telontar rumah tanggae Mbak Sri. Wonten jenenge Sri. Wonten. Ganti-ganti. Keteng-keteng aku kuat dadi bojomu. Keteng-keteng aku gak mati kaku. Telontar rumah tanggae Mbak Nur. Nur wonten. Ganti-ganti. Keteng-keteng aku kuat dadi bojomu. Keteng-keteng aku gak mati kaku. Telontar rumah tanggae Mbak Siti. Siti rumah tangga pirang tahun. Omai api. Kendaraan. Betul-betul gak masuk gelangin rempol. Siti betul-betul gelangin rempol. Gelangan emas. Orang-orang aku bagi bojoku kuang. Cuma aku gelangan karet. Lau kuntu amiran ahadan ayat judari ahadin. Lamartu imratan antas juga li saujiha. Kalamun e dunia kak dinto beda pengiran selain Allah. Orang laket tepi pengiran senomor dua. Orang bini e pakon salam ajunan Nabi sojud nyembah dengan si laket. Andaikan di dunia itu ada Tuhan selain Allah. Suami jadi Tuhan yang nomor dua. Istri diperintah Nabi sujud nyembah kepada suami. Maksudnya apa, Raden? Maksudnya senajan wong wedok wong ningrat turunan ratu berdarah biru wong wedok wanita karir kerja nyambut gawe kaya ning gedhe ketepan oleh judu wong lanang jembel krucuk bodho gak ngerti apa-apa tetep wong wedok kudu hormat sabar nang kene wong lek wong wedok goro ning wong lanang dosa. Wong wedok khianat be wong lanang dosa. Wong wedok wani be wong lanang dosa. Wong wedok ngelamak be wong lanang dosa. Rungokno kupinge wong wedok-wedok. Wah, iki wong lanang cocok. Merasa dihela. Akhirnya cocok-cocok. Bapak-bapak wong lanang ana ya ngono. Ayo sing sabar nang wong wedok aja kerengker. Aja jahat-jahat. Zaman akhir sing koyo ngene iki akeh wong lanang wong wedok sing jahat-jahat. Jumbat Bu. Gak berani coba diwedi. Zaman akhir sing koyo ngene iki akeh wong lanang nang wong wedok sing kerengker. Wong lanang akeh sing ora serasa nyambut gak. Blonjo nang wong wedok gak tau nyuku. Gak ngerti kewajibah roto-roto wong lanang gak duwe sim gawe sakarepe dhewe roto-roto wong lanang ake omongan alias gedak terus semangat mas ya sing rumangsa la yatridu ahadukum imra'atahu jaldal abid summa yujamiha fi akhir yaum hezer wong lanang ojo sampe kon njak kereng jat nang kene wong wedok ojo sampe wong wedok kon tandangi ngajar koyo ngajar kewan awan bojomu kon guwepuhi koyo ngajar budak summa yujamiha fi akhir yaum dadakno bengi bojomu kon keloni awan sing wedok ditandangi bengi sing wedok dikeloni kok karo isin riko wong lanang-lanang weh ayo sing sabar sing rukun nang wong wedok insa niru Kanjeng Nabi insa kula rumah tangga apa itu 30 tahun gegeran tukaran gak tahu latihan sabar latihan niru Nabi bojoku muring-muring gak tareken bojoku ngambul-ngambul tak tinggal metu bojoku mecucum rambut langsung tak ambung
bojoku marah berat muring-muring wis gak gelem guyu tak idik-idik gak gelem guyu tak idik-idik kadang-kadang gak gelem guyu tak nyanyekno tiada lagi yang kau cari di sini hati ini telah kau dustai sekian lama kesepian ini tanpa sebab cintaku kau nodai ngene iki bojoku langsung mesem-mesem biarlah kini ku coba menyayangi sebuah nama penggantimu ku hapus sudah kenangan yang lalu tanpa sebab cintaku kau nodai bojoku guyu gak seradan langsung ngono apret wis intine sing rukun hijrah iku sing elek ganti sing sah fa amman khafa maqam rabbi wa naha nafsanil hawa fa in sapa-sapa wong gelem hijrah ninggalna nafsu sing elek-elek diganti sing sae tiyang niki lene mati panggonane swargane Gusti Allah Gusti Allah Allahumma amin ya robbal amin Allahumma sholli ala Muhammad mutiara hati nomor telu Rabiul Awal adalah bulan wafatnya Nabi. Nabi Muhammad wafat umurnya 60 tahun. Wafatnya Nabi tepatnya harinya hari Senin. Tanggalnya tanggal 12. Bulannya bulan Rabiul Awal. Jadi kalau kita memperingati maulid Nabi sama dengan kita memperingati lahirnya Nabi, memperingati hijrahnya beliau, memperingati khol, memperingati wafatnya beliau. Lah kok sakit ngoten, Pak? Iso. Napa sebabe? Sebab Senin 12 Rabiul Awal itu adalah merupakan hari tanggal beliau lahir, beliau hijrah, beliau wafat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek cerita kematian Nabi Muhammad sedo awake dhewe kabeh bakal mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yang hidup di dunia ada nyawanya semuanya akan mencicipi mati. Kulo mati, bapak-bapak mati, ibu-ibu mati. Terutama sing rambutnya putih-putih. Cedek. Sing rambutnya rengkono cecenges-cenges. Gak mesti rambut putih mati disik, sing rambut ireng mati disik yo akeh. Gitu nggih. Sekarang ini malaikat Israel lebih suka mencabut nyawanya anak muda berambut hitam. Wong tuwe-tuwe koyo aku gak pate amper. Bandingane arek nom-nom mati 15, wong tuwa mati mek 3. Kalau tidak percaya hitung si nom mati 1 popi merkuri. Nomor 2 Senom mati Sukma Ayu. Nomor 3 Senom mati Nike Ardila. Nomor 4 Alda Risma. Nomor 5 Senom mati penyanyi dangdut Ebin Nesti umur 17 tahun mati. Nomor 16 bintang sinetron kecelakaan sepeda motor mati umur 19 tahun. Siapa Pak? Siapa? Adi Firansa. Nomor 7 Senom mati Basuki pelawak. Nomor 8 Taufik Safalas. Nomor 9 Dono pelawak. Nomor 10 Kasno.
Nomor 11 Jeko alias Michael Jackson. Nomor 12 Whitney Houston, penyanyi terkenal dunia. Nomor 13 pelawak sing kurus jenenge Lesus. Nomor 14 pelawak sing lemu jenenge Adinamnu. Nomor 15 Jupe alias Julia Perez. Nomor 16 sing nom mati anggota Dewan Pusat, anggota DPR Pusat sinten Mbak Haji Masaid. Nomor 17 sing nom mati bojone Saiful Jamil. Sinten Mbak sinten? Sinten Mbak Virginia Anggraini. Jangan mau apal, Mbak, jangan mau apal. Anceng tak apal, no. Siapa, no? Itulah suang mengrotor-rotor nom-nom tok, sing tuwek mati mek telu. Sinten, Mbak, tua mati telu, sinten. Tua mati telu. Tua mati telu, siji, Mbak Surek. Nomor loro Mbah Marijan. Nomor telu Mama Loren. Iya Mama Loren. Es, sing tuwa luwe akeh. Sing luwe luwe, sing tuwa mati meh terus sing nom luwe akeh. Mangkane sadurunge mati golek sangune mak. Wantazau antu fa'in adalah sangu takwa. Maksudnya itu apa, Pak? Larangane Allah mulimo dono kabeh. Layange jambir wae lali. Dikurangi godini-godini sampai gak nglakoni insa. Perintah Allah lakonono. Salat, zakat, poso, sing api mbek dulur, mbek tangga, aja tukaran, aja gegeran. Mari ngono perintah Allah maca Al-Qur'an, sedekah, wiritan, amalan sunnah sing koyo ngene lakonono. Terutama sholat jamaah, sholat jamaah lakonono. Lau ta'lamu ummati ma fil atamati wal ghadati la tauhuma walau habwan. Umpama umatku iku roh ganjarane sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah didodono, umatku lara lumpuh. Senajan lumpuh, umatku tetap berangkat ke masjid, ke musola, walaupun berangkatnya dalam keadaan ngesot atau berangkang atau tiara. Saking gede nih ganjaran sholat berjamaah, terutama jamaah isya karo jamaah subuh pelaksanaan. Iku sangune mati. Kabeh iku bakal mati, sing digo mati me amal ibadah. Dunia ditinggal kita nggih. Mangkan ibadah sing sregep. Omah sing gedhe gak digowo. Ayo kabeh muni gak digowo. Omah sing gedhe gak digowo. Yo ditinggalno. Tegal sing ombah ya ditinggalno. Ya ditinggalno. Dibagi rata dunia prana dibagi rata bojo sing ayu disere tangga ngirange ayo makro makro omagado makro makro moblo moblo kamare gede moblong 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 montong montong bojo sing ceki montong montong ditinggal mati di gondol tuwa
Ojo sing jeki montok montok ditinggal mati di gondol grandol. Anak bojo mati kadigawa sing dikome amal ibadah. Donya sing dikome lawon kae kafan. Wong lanang rata-rata kae kafan 7 meter. Wong wedok rata-rata 9 meter. Nek wong muga sing tengah iku 11 meter. Wis mati sing diga amal ibadah sing dikome kae kafan kita iki. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Awake dhewe digotong mlebu njero kuburan. Njero kuburan diantem malaikat. Mulai dino iku awake dhewe melek. Ora terus gak mati-mati maneh sampe jutaan taun di jero kuburan melek. Gak mati-mati ngenteni dino kiamat teko sambil merasakan siksa kubur yang dahsyat yang mengerikan gano enteke gano mandeke. Apa maneh di jero kuburan ditakoni malaikat gak iso jawab man robbuka. Man robbuka sapa pangeranmu? Pangeran kula Diponegoro. Tambah diajar. Muga-muga kabeh besok mati husnul khotimah. Allahumma amin. Meleleh di kuburan angsal nikmat kubur saking Allah. Dina kiamat sarang-sarang nabi mlebet swarga. Allahumma amin. Kuncine ayo mulai saiki salat jamaah sing cregep, mbek dulur mbek tangga sing rukun. Amalan sunah ketno insya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu da'u wasjudu wa'budu rabbakum wa'f'alul sujud gelem nglakoni sing api-api insyaallah uripe penak sugih bahagia selamat dunia kuburan sampai akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Mutiara hati insyaallah diberkahi. Bulan Rabiul Awal adalah bulan yang penuh sejarah. Sejarah nomor satu, sejarah Nabi Muhammad lahir. Nabi Muhammad lahir, kita juga lahir. Nabi Muhammad diberi nafsu, kita diberi nafsu. Tapi Nabi Muhammad mulai lahir sampai wafat, nafsu yang ditonjolkan adalah nafsu mutmainnah. Kita selesai acara pengajian, ayo mulai sekarang sampai mati, sisa umur kita ini kita isi dengan kegiatan nafsu mutmainnah insya. Nomor dua, ada sejarah Nabi Muhammad hijrah. Kita pun harus pindah hijrah. Pindah apa? Pindah kelakuane, omongane, tingkah lakune, perbuatannya sing elek-elek diganti sing saisa. Nomor tiga, Rabiul Awal itu adalah bulan kematian. Nabi Muhammad wafat, awake dhewe kabeh bakal mati. Sadurunge mati, ayo golek sangune mati. Sangu mati, salat 5 waktu berjamaah dilakoni. Kemudian puasa zakat dilakoni, perintah Allah dilakoni, sunah-sunah dilakoni. Molimo dijauhi. Insyaallah kita akan mati seperti Nabi wafat husnul khotimah.
Allahumma ya Rabbah mutiara hati salatullah salamullah ala Toha salatullah salamullah salatullah salamullah salatullah salamullah saudaraku putra dan putri ngaji mumpung hidup yang rajin ngaji sing gawa mikdono rek mikir mati ngaji itu sangunya kata-kata mati ku lagone sing penak sing gak medeni mati ulangi ngaji itu sangunya ilahi untuk sowan kepada i salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah tawassalam bi bismillah wa bil hadi rasul wa bil hadi rasul wa kulli mujahidin bi ahli al badriyah salatullah salamullah